Pentol, Mas. Pentol. Iki sing ndi iki? Panggone. Kuwi sing lor. Lor masjid. Nek masjid musala. Kidul mesti ruwame sor pelem. Woi. Ireng e? Ndi lho? Piye lho e? Betul bro. Sede piring. Betul. Deh. Betul wis. Sore hari ini kita makan pentol, Dulur. Dari Mas Pandu. Dari Mas Pandu. Terima kasih Mas Pandu, berkat Anda sore hari ini bisa makan pentol. Dan saya lemu. Dan saya makin lemu, Tambah bunder. tambah bunder. Iya. Biasa ini. Heeh. Ngono wis paten. Tantangane ra usah. Umur dak tuh. Nek pemateni yo. Es kopi bisnya ndak enggak. Es yang mesti entek. Mare kopinya adem ndak enak. Enggak enak. Pas enek kopi enek pentol wis. Pas. Thailand. Kuwi sakmono tak ya. Aku dhewe. Heeh. Entek. Kuwi keluwen ya. Entek ngomong dhewe entek aku ngono berarti. Kedot aku tuh mana? Duh. Apa kuwi racikan yo. Iki bisa nah. Iki Oh, ngono ya. 3 kali sehari loh. Distro. Pan. Enak ya. Iki. Mantap sekali. Mantap, Cok. Bisa nah. Teman yo. Kelas nih. Itu marang kancane. Oh. Baru jalan terus nih. Cok, hei. Jual lo. Orang nawani blas padahal. Heeh. Ndak macam pisan. Tangannya tua kok. Apa lu ganggu? Pentol enak. Mergo luwe. Mantap, Cok. Lagi tidak ada njaluk. Ora. Cok. Nang kok kamu njaluk. Anak muda. Sore-sore makan pentol luwe enak. Sore mangan pentol. Lek tresno ya aja anu. Aja kaya ngono. Aduh, sak duriane.